Alhamdulillah lur, sesuk bodoh memang terakhir poso. Selamat berjumpa lagi puasa di tahun depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik nih karo aku Bayu Rahman 12. Neng konten kali iki arep gawe lawuh arep nggih payek nggih nyepaki dulur-dulur engko lak apa jenenge pas bodoh ngono kae biasane ciri khas emak ini ki mesti nggih payek lur. Jadi iki mak ini arep nggih payek. Yo sih tak sepile yo. Nah, iki lur. Bahan membuat payek ning kene enek tepung beras karo tepung pati. Iki mama arep nggih payek dele mak yo. Payek dele karo godhong tikek godhong jeruk lur. Iki mari iki ponak-ponakane mak ini iki lak ning kene mesti sing tekokne mesti payek njelawuh ngono kan biasane lak bodho kan numpuk. Mak ini payek endi ngono. Tapi engko banyune tikek santen lur. Nyapa mak kok santen mak? Gendak kelet. Gendak kelet dulur. Kan santen iki mengandung anu mengandung minyak. Nah, iki mang mak ini bar panen polowijo ning kene enek. Iki lho, enek panen kacang, terus panen sredi, panen godhong brambang preh, ning kene enek panen lombok, ning kene enek panen terong. Iki teronge mamak sing ngene iki. Tengko dioseng lur. Iki ning kene enek serai juga lur. Pokoke lak wong desa, pokoke ndak sah tuku bakal jangan. Bodone ndak sah bingung ning pasar noe lur ya. Yes, pok alhamdulillah panene kacang akeh iki sesuk di sayur. Nah, tak dudu lur ning kene iki sing madu mongso kae wis dadi, tak dudu ya. Iki sepurane ya, nggone berantakan kaya embu. Yes, biasalah jenenge wong desa wis ngene iki. Nah, iki madu mongsone wis dadi, siap packing, siap dijual. Ndak lur. Iki ke ngadi pangan dhewe madu mongsone dadi ra dijual. Ih, ngesret kayak godong jipangin yang kono kayak sesok bodoh ketelu rencana mau bodoh kedua deng arep masak godong jipang tapi karena nyenggai soalnya dobur orang kayak neng gue mak sodul karena gue mbak suti ini neng kono tidak cendek. Nah, ini minyak wah kayak mana minyak mak tidak nyapa mak orang kayak kacang ya jenenge kacang yo kenapa? Ire dile yo. Dadi prosesnya sik lama lur, engko sik bakalan diudek karo santen juga iki. Aku dulur-dulur lak bodho rene engko tak kei lawuh iki payek. Semua serba membuat sendiri lur, biar irit. Madu mongso niki sebenarnya sik akeh ning ngono. Cuman iki sing dibungkusi sik sakmene. Soale nyoba entek, pasti gak. Iki pernah nih mas kilo mas sama ini mak. Jelu. Lu eh. Nah lur, iki kok kuning mak, mbok kayak anu tuh gimang. Kuner. Nah kuner lur. Pokoknya lah, gaya payek iki paling asik neng kono kayak. Neng pawonan, kaya mak sudul kayak tak tahu tak sidak, gaya payek. Gaya payek lur, ngono bian. Kamu nombain iki pernah kilo mak mang. Gak bisa kilo tuh. Yus arah-arah nih mak nong. Apa mak, cara penyedap rasanya apa emak? Ya bawang berambang no piye? Tumbar no. Tapi kan sering. Lagi kacang sing anu lur. Iki kacang apa? Kacang pendek sing rasane. Ya kacang panjang cuman sing beda karo sing dawa ngono kae. Iki. Iki mang panen dhewe kok sawah mak ya? Lomboke wah akeh masalah. Tapi ya sono kuwi lak jenenge lombok ning desa iki ndak iso berenang-berenang ngono kae. Alhamdulillah tapi bersyukur arep bodho panenan dhewe pas panen. Iki bayamu sido panen ndak, Mak? Ngapa? Mati toh? Ndak ngumpul. Bagai kenceran, Lur. Imang tapi malah enak lancar dhewe ini resik. Hah? Sote sing iki yo. Iki siap menggoreng tapi anu, Lur. Goreng ini ngenteni panas lengone. Jadi gawe payek lak lengone semakin oke, okay, ini semakin dang yundang jadi ngono lho. Kayak dele. Ngene iki lak tugu sak bungkuse 5000 isi piro, Mak? 5. 3. Yo ora mesti lho enek sing isi 3, enek sing isi 4 ngene. Lebih baik membuat sendiri. Karena kenapa? Orang desa itu bahan-bahannya oke. Okay. Dele yo ora sah tugu lho, iki dele ini panenan diri, tapi sing rendeng kae. Lengone pakai lengo apa kuwi? Kuwi. Gedung jeruk emang iki lho, Mak. Oh. Akeh gedung jeruk semakin oke gedung jeruk semakin enak. Oh. Iya, tapi sing ndak apa-apa. Ngapa?
Apa nih? Ora apa-apa sakmene wis. Anu, ditambahi godhong jeruk gen luwih mantap mah. Sedap. Sedap. Karo nunggu lengone panas ngono kuwi. Payak dulu, silahkan yang mau. Tapi sudah loh, godongnya kan. Guntingnya juga sudah dicuci. Lah kok gini ini kok borap-borap? Mulai disokkan. Disokkan. Kelat orang mak. Maksudnya kelat. Nuh lor, cara nih ngesoknya sa apa jenisnya? Sa entong-entong. Gerus ya kan berapa baca nih? Iya. Mama sudah membuat apa ini? Gaya payah lur. Mana ring? Kayak pas gaya payah kayak tangan loh nih. Wih. Ya wis pokoknya tinggal dadi nih. Piye ra iso mbuh hasil opo ora? Heh? Tinggal ra kelat. Bernging lodo paling. Sane kelat. Heh? Oh, yo ngi matu mongso lur. Ini bunga lah kelat, wis. Biar jadi ni dipangan dia, wis yang enak. Biasanya Mas Trian mak sewenang mak. Iya tak kene. Lo yo, kilo Mas Trian. Anu payek, Mas Selamat Besek Mas Lor. Mas Trian kan dia sing kenal. Kilo Mas Selamat Besek mak ini gaya payek, silahkan datang. Nanti buat lawuh enak iki, nggih lawuh karo jangan kacang. Engko tak kelakne jangan kacang iki Mas Besek. Ki. Nek mak ini iki kelakne jangan kacang, nggo bodo siji. Soalnya lah pitik kok musola wis oleh berkatan ngono kaya biasane. Aduh. Ya wis anu lur ya intine minal aidin wal faidin pomo sing delok video iki pas wis lebaran mak ya. Wis pira-pira luputku pomo selama aku berkarya di YouTube maupun di Facebook pomo enek salah muni sing disengaja maupun tidak sengaja di ngapura ya dulur kabeh ya. Ya kowe muni omak entar. Minal aidin wal faidin ya dulur. Minal aidin wal faidin ya dulur. Sepira-pira lungkute mamake. Layu. Nggih. Oke lho, Mak. Mamake ikut. Anu, Mak. Apa iki sik to? Iya. Saiki anu, Mak. Apa jenenge? Wong rata-rata penonton Hong Kong sing bludak, Mak. Sapa-sapanen, Mak. Wis matur suwun dulur-dulur Hong Kong sing wis nonton video iki ngono. Matur suwun dulur-dulur Hong Kong yang sudah mengikuti vlognya Bayu Rahman. Ya. Bayu Rahman 12. Yes, matur suwun njur ning support saya sebagai ibunya mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Saya enggak nyawang kamera dulur. Mari dilak gosong. Astagfirullahalazim. Pokoknya jangan terima kasih lur ya support-supporte dari Hong Kong, Taiwan, Malaysia, kuwabe terutama Hong Kong lur jam sing akeh banget matur suwun pokoknya aku tanpa support kalian tidak bisa sampai seperti ini. Pasti sampai teko kene ngono Mas lur ya. Yes. Gayane omongane kaya wong sukses. Amin tapi kelat mau. Yo. Iki kok kelat iki. Cocok. Alhamdulillah lah emang panas idane. Alhamdulillah lur, panas lur. Alhamdulillah pemeane segaring iki. Jarene mangkat esuk iki brembeng opeh ya Allah. Badan kadung mbah-mbah ruko-ruko sarung tak miturute ora garing ora sida bodong sarunge mek siji. Sige kentenan. Aduh. Kapan dadi oke? Lah ya kapan dadi oke lur, wong ana nonton lur video niki kene kena gitu ku sarung karo gitu ku sajadah. Sajadah kentenan. Tak timbaran. Lah ya remo-remo. Pocere anu mak, pawone kok iso wireng ngono temboke. Apa ra ning jero omah iki anu lur, sebelah kene iki kudu kamar lho. Dadi kene iki gudang, dadi aman ndak. Kamare kadoh, kene pawon. Pawon ini kan ada dua mak ini, kini pawon khusus tinggi tungku, terus yang sebelah kono kayak sing tinggi kompor gas, tapi kono sebelah tidak tahu tanggung konten. Halo kucing, kilo pandut, kilo mak pandut mak, iki fan-fan yang pandut, oke fan mau kan pandut, cerita mak, iki halo, sapa-sapa dan penonton Hong Kong, halo, penonton Hong Kong, kono, berapa tahun? Berapa tahun? Masa apa mak? Yang anu nih, sotel irus ya? Kok sih, ayo sotel ya, apa? Ya, saya gigi bersiap. Oh, lah mateng tek. Ini lor banget, arep bodo swibu, lah wong desa wis. Pokoknya pol sibuk ini lo. Sibuk, yus macak sibuk aja nih. Mar saya rasa omah bagian adikku lo, adikku yo semangat bekerja, terima kerja sama.
dan Bayu Rahman yang bagian ngedit video, yang video ini. Ini juga bekerja, nanti kalau ada yang nonton 10.000 nanti kita dapat uang, alhamdulillah, amin. Wis pokoke akeh titik disyukuri sing delok, tapi lek iso yo panggah akeh ngono lho. Terima kasih sudah mencapai 40.000 subscriber, matur suwun lho sing subscribe. Alhamdulillah mabengi wis 40.000 subscriber lebih kan. YouTuber ta. YouTube 40.000 kan. Wis tak patah ini jarang apa tau, tapi ya ora kok ora ana wektune kok. Yes, suatu saat bakal tak uripi lur. Geni mu ati yo, Mak? Geni kosong. Kosong. Apam gosong hilang. Lecah nyapa pasar. Lecah emang yo paling nang pasar gimana sian. Emang enggak bawa pasarane, pon wagi iki wone. Ndaro, Mak? Lagi ning pasar endi ya, ndang kok paling. Tapi yo mbuh. Emang besek bagian serse omah. Pinter men besek. Tak mek mantu ora kenten. Urung mateng, Mak? Urung mateng. Tangan Natal iki wis saya. Kamu orang tak mah. Kira aku telas. Eh, kira telas. Kayak orang gelut malam sorenya. Si proses yang kedua lor. Nah kedua mas nggak kelat tak biasa nih. Siapa ya? Mereka campuran itu. Kok kamu yo? Pasti jadi ini oke hingga paling. Siapa? Tak kerasa buat nih ya. Mama sedulur nggih lho. Yo kurang lebih sakmono kayak di duom sune ponak-ponakane kae. Wis saiki wis tinggal kenangan lur, wis dungone wis penting. Kok kurang. Mbiyen bodho arep muni arep rene. Bodho rene. Mbiyen muni pas sak durunge ninggal. Nak dolan rono engko bareng-bareng. Malah dhek mulih dhisik. Nang wak kene nah itu Pak wis lumayan dawa vlog-e wis 10 menit puncul iki jan. Lur bakalan tak lanjut iki kok aku bakalan ngumbah motor soalnya ya bodho iki kudune sing apa sing tiga iku kudu resik kabeh ora me awake tok. Ya lur ya. Mungkin cukup sekian video kegiatan membuat payek emak ini hari ini. Terima kasih yang sudah menonton. Ada kurang lebihnya saya mohon maaf. Saya tutup video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mainnya dawani nyawang lur. Mergane iki bosok.